Bahasanya lo yo. Yo yo, hei hei. Yang punya sambal bawang yo. Bos Eko. Aduh bong manis nalikane sepisan ketemu aneh kono kae gawang dilaleke masuk anak kami sayang aduh kita jalan-jalan menuju Roma. Tidak, oke. Aku bong manis nalikane sepisan ketemu ono ae gawang angin dilaleke tamunya luar biasa. Amin. Iya, dari pagi sampai malam nggak putus-putus loh. Iya. Iya. Ibu,
Mau nyanyi nggak Bu? Pengantin belum nyanyi hari ini. Oh belum boleh. Ya. Suarane koyo ember pecah kowe ora. Suara ember pecah koyo apa kowe ora? Sreng. Sang. Boleh silakan Boleh. foto. Iya boleh. Ya Allah. Yang mau nabokin MC-nya juga boleh. Oh, Aku ganti yang moto siapa? Itu. Habis ini jangan pulang dulu, minta lagu nyanyi pengantin ya. Oke. Yuk. Izin komandan, mungkin mau nyanyi monggo. Lintang Asmoro. Siap. Yuk. Toro ratri mongeleng manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulaksmi.
tresna mungkin Arya Tamba susatro neng batinku Wong bagus antapnya rasa hatimu tresnaku matur suwun kalbu senajan tarung mi banyu segara tresnaku ora bakal seno senajan nyawa ojat sekor kita suara masuk wis tresno ra bisa bisa si ayo tarik yang punya lagu kita silas goyang dong. Ayo Pak Sulis, monggo. Sikat Siang pantaro ratri mung eleng manis sing ati setyoku bisa anduweni marang ya Sulatri. masuk angin kang kita serang habisin bosku Bu, tarik lagi sabarane gitu. gue gak mau narik Wong ayu tresnamu kinarya tamba rasa delon Sinadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Senajan nyawa ojat sokoroto wis tresno ra bisa tahu aku yang lemu sendiri, oke? Oke. yuk Ayo Pak Ayo monggo. Ayo do channel. Ayo bro. Ayo. Juga sih. Oh sini bos. la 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 la. I a i i i a a
tak lakoni. Angel tenan iku. Pancen abot lagian Mas ya. Pak. Lakone lagi abot. Tapi yang sudah dikasih modal suruh ke sini dong, Pak. Ya, tolong dipanggil sendiri, Wong. Pak sinten? Monggo. Yang punya harta sanjaya Wow, dan yang Bosin punya Harta Santika, Sanjaya. nggih. Oh, sama yang punya Santika. Pak Bos, kok monggo ke sini, Pak Bos. Ayo, ayo, Monggo. ayo, jangan malu-malu. Monggo Pak Bos, dilanjut. Aku kok Ayo. celak Senen. Sabtu pendito ratu ning sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Kita suara. Ya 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 la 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 la. Yang punya harta sanjaya dan Santika. Monggo Monggo dipersilakan. Bos. Syuk, syuk. Kadili wong adikku nalikane sepisan ketemu Ya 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 la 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 la. wong ayu gantilanku siang lawan dalu Masuk. Kinurpon jiwaraga ngundang rasa tumeteh sing kalbu lir nguyahi segara datan bisa ngeluluke hatimu Tuwenggon ku ngenteni lewung ing atiku antuk jampi Tak gendong kemana-mana. dadya ati sawiji senajan abot lakoni. Monggo yang pasukan dari Pasar Rebo dipersilakan naik, monggo. Iki bos-bosnya agen bus iki. Ya grup bis kabeh, Mbak. Ayo, Harta Sanjaya, Santika. Wah, kuwi juragan-juragan kabeh iku, Mbak. Apa menaiki laju prima? Oh, laju Akramas ada nggak akramas? Kandhani ning kene iki komplit kabeh pokoke. Komplit. Iki juragan agramas, monggo Mas. Mas ayo. Ayo, Mas Agra. isin, Mbak, tulung. Urung Alon-alon, durung anget. Engko nek wis anget engko lak ya nyawer ya, Pak. Kok pinter jenengan iki? Pinter no aku wis pengalaman ya, Pak. Pengalaman apa sih? Nampa saweran. Oh, ngono to. Yuk, oke. Lanjut. Sabtu pendito ratu ning sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginawa mati. Oke, matur suwun. Bapak. Nggih. Si Wasik Si Mas ati ambiar pacar sing tak tresnani. Tepuk tangan untuk Cerakoto. Semangat hari ini. Kamu dadi tempo ngobati hati sing loro. Moga ikhlas tempo
Pengantin semangat sekali loh malam ini. Yang lain kontrak. Kontrak. Pengantin berdua. Yo kanca dhisik gembira alerap banyune segara Anglia numpak prakuwayar ing dina mingguke pariwisata Ayo Pak Bos, kita suara. Yo kanca ing gisik gembira alerap banyune segara Anglia numpak prakuwayar ing dina mingguke pariwisata sampai bawah Jangan duduk dulu. Baca makan sembah nuwun. Terima kasih Ibu. Juga tidak selamat malam kami aturkan peserta undangan Nyawi Jimanunggal konco-konco Campur-Sari kita suara al artis dari Campur-Sari yang paling kiri ada Dek Dian Sanglir, yang sebelah sini Dek Indah, langsung ada dari Maduma juga ada Putri Anjani Ade Lia yo Hatiku rasanya
kasih Mas joget. Sulis. Selendang biru, monggo. Serta rombongan. Buat panitia, monggo seluruh jajaran panitia boleh merapat ke sini. Lagu terakhir. Ayo semuanya monggo. Ayo Pak Pak sudah lemas. Yuk semuanya bendera yuk. Merapat Mas, ayo Mas. Yen kowe Ayo merapat Mas. Ayo cepat lagu terakhir selendang biru. Ayo. Semuanya. Ayo bos, mereka bos. Ayo harap nyanyi monggo, ayo. Apa tenyongko tak tresnan. Ayo merapat semua, ayo. Kowe seluleti mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong.
matur sembah nuwun.